dengar manisnya kata cinta, lebih baik sendiri. Lah gue ge apa? Gat-gati ya, mari cantungang. Lebay ku ngono wae kaget. Lebay. Lah, Get-geti ya. lebay yo ngono wae kaget. Pengke kondi to kok nggo snack kowe? Nyongke entes kondangan ning wareg ya juk senek tak kubali to. Madang mbek apa to kok ngasih wareke? Tai lu mbek empis-empis baut jan enak tenan. Mbak ono empis-empis baut. Ya ono piang kok ngeyel. Nyata wis nek gawe nyong wis warik gak. Digorene peyang kok jan api yang tenan karo nyong. Ya sis kono pangan nyong tak dhisik ya. Ki nyong sarak metu ngising dak. Ya ternuwun ya Ti. Lumayan oleh snack. Kok sampah? Pancen kurang ajar nek Siti ki kok.